kembali menyapamu pokoknya salam satu hobi orang kembang orang kondiang pokoknya aku kianu anu jadi harus balik mau ke. terus di tinta ini baju kita aku golek endongan bro golek com-coman kopi aku lagi dolan neng Nafila Floris ini kaya. kayak ngon kayak lagi mbak lagi packing peking apa apa ya bro aku harus berbagi kabar kabar soal kembang bro Inggone masih antong, masih antong, Bro. Nang na vila, alhamdulillah ya kelong, tapi ya mipil teko meneh, lho, mbiukan. Ih, lho no, nang ngene Bro. Ono kuwi pokoke, pokoke iki ora kembang, ora kondang tenan. Lho. Wis do wis do tuku kurang. Beh. Kuwi do rak tuku piye <laughs> mubeng-mubeng golek konten iki nggo kowe, do rak tuku piye? asik ta ya. Jan piye ratuku mana ratuku tak do tak kawan nih Bali lagi gue kembangi <laughs> tak pindah neng omahku lo lagi keong nih eh, ya lo pokoknya aku rar ngobah sergo aku gerar ngompor ngompori kue kue men ratuku kembang <laughs> aduh pokoknya rar kembang rar kund yang masih bersama <laughs> bersama siapa coba bersama presiden kembang nah presiden kembang dari partai kembang goyang <laughs> Kaya ngopo Mas presiden kembangin. <tuh>. wakil to atuh. Mas? Wakilku embuh Mas arene neng nggih. Dodolan keteke, Bro. Akeh barang ya ake. Ben pokoke aku gorarek iki. Mingin-mingini penonton lho. No. Mingin-mingini sedulur kabeh. Tak dongake sedulurku sing dolan neng paran neng papan panggonane do sehat. Pak Kacaras murah rezeki. Nek rezekine akeh, do kembang. <laughs> Bitmu akeh enggak ake, ngapa-apa to kembang, Bro. Wis pokoke nonton WBP channel imune meningkat. Men imune ngadek jejek tambahi tok kembang. <laughs> Tokone neng ditukok nang mutasi Bro. <laughs> mutasi apa mutilasi? <laughs> mutilasi iki cacah. <laughs> Ih, ada ada ada. Akeh bro, akeh ada. Eh, tak balik kanan baik, kan kena kembangnya tak balik kanan bro. Lah dah lah bang baik <tuk> cak logi kembangnya ki, wis mutasi. Biasanya kan terotol terotol panuan kayak ni ki, nyata. Dah tu kunan dah, dah Nah ki, pokoknya siap melayani pembelian online. Pokae pisan male ora aku ora arek ngrembug regane regane wingi wis tayang iki mengindek <laughs> aku gor ngindek iki takne mau mampir ya rada diampir kaya aku mampir dewe <laughs> ha biasa bro golek <Kule> kopi <laughs> nah gane Mas Anto okay, akeh kopi iki watermelon watermelon iki semangka banyak stok banyak banget kan orang ngandel lho iki iki sing mau sing tak angkat-angkat iki Bro iki. <laughs> iki jan iki ngguyokke, okay, Bro. Aku wingi ngonten nang Banjar yang ngene Mas Ipin nganti udur iki ora jenenge. Aduh. <laughs> Mas Ipin nganti lali apa jenenge? Lah direne nang kene ana kembang cilik sing warna-warni iki bromelia. Lah iki padha Mas. Iki yo bromelia ngono Mas Ipin mah kekelen. Tayang sesuk, Bro. Ora sesuk ding, sesuk, sesuk-sesuke. <laughs> ngene Mas Ipin. Ya, lemon. Pi. Apik lho, Bro iki. Ha nah, iki. aku nengomah ya diwarisi Mas Yanto lagi wapi banget Ben pokoknya tak usah AC tak obrak abrik bro ini wis mawut biasa tinggal Bali <laughs> main di resi Mas Yanto Dewi main di Lucy ya kita tuku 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 lo tuku ki wah piye duit ya akhir kakek -ak tuku <laughs> Bro, timbang do tinggal tuku obat, mending do tuku kembang. <laughs> Berarti nek tuku kembang ki sehat ngono lho. Nah, kita kan pengennya juga sehat bro imun meningkat nah salah satu upayanya adalah <laughs> kembangnya dia kayak bro nah lho, nye, okay. kembang kembang gitu begonia terus apa nih pirang pirang gradek bang baik dah oke temen nih oh i. ini adalah panen mas Yanto Dewi hmm yes Ih, anturium-anturium, anturium, anturiumnya, anturium pirang ya. anturium, pirang birang tuh. Wes. Hmm. Wo. <laughs> iki randane sapa? <laughs> randane sapa bolong iki? Walah bolonge, <laughs> bolonge wis telung jarinan cah iki <laughs> Waduh. Jan ngawur iki tanduran lho Mas. Layong, aku gur ngomong tanduran dhewe. <laughs> Loh iki tanduran janda bolong ta. Iki begonia iki, Iki anu lho, Bro. Begonia kok ngene iki? Nek ditani cepet banget. Nek ra ngandel sesok tak pameri ku Bro. Woh, kandian ibang baik, cepet banget i. Tuh, i. Mas, aku tuku begonia online, do protol kabeh. Aja di guhai, aja guhai tenanan. Iki di tandur ne. Jadi protol itu kok no lumut i loh. Lumut i, iki tancep-tancep. Tukul lo yate, nah tenang woy. Nyo, urib. Ngo na wilo bro, tuh i. Wala cah, semua i. Ndi mau, ora ding. Kesenggol. cenda bolong. Banyak-banyak pilihan nah. butuh pirah. Akeh banget pokoknya iki. Loh. Pokoke ya anggere sing ijo-ijo iki tak ampiri. Lah aku wis kaya uler. <laughs> Pokoke anggere bentuke unik kuwi berupa tanduran mampir nah, biasa uler keke tok bro piye. Ora mampir ini, orang nah, iki, ora kondiang. Ya Iki pemula-pemula ini, Bro, untuk teman-teman yang wedi aretuku begonia sing rada istimiwir kuwi iki sik. Woh, iki tahan banting iki, Mbok tenan iki. Tahan banting, tahan godaan mantan barengi. Iki <laughs> tahan godaan mantan iki, Bro, mbak yakin. Nek kowe sing ora mantan berarti aman. Wis tuku kembang kuwi iki, pirang lho, lho, bang akeh akeh. Akeh sa. Losing duwe ngopa ngopi. Duh. Eh. Jas pokoke, Iki ada, weh uh, bolone Guyan Watan iki. Ha. Niki no. <laughs> Loh, ini orang hadil. aku rene gurdulan gul-gul ampereane lho. Golek <gulai> iki janjane. Tombro. Tombro, Tom Mas. Tom mm Heeh. -hmm. Tombro. apa iki? Temane nganu. Iki. Iki ketoke filter. Oh. Reflektor. Reflektor. Nah. Iki ketek arek naik daun iki Mas. Iya. Sekarang udah mulai mancit. <gulai> nah mulai oh, diburu-buru sama kolektor ini. Ini saya sih, bingung, naik down iki ora mblethos. Lho Ini rumpun ori. Eh, ori itu. Bukan loh, buatan jalan. itu loh, oh, Ini okay. memang original. Oh yuk. Original rumpun lima, lima itu. Kok aja kok ditancapke Mas. Ora. Oh, nah. Iki original. <laughs> ori ya. lho Bro. Oh, asli lho. Lu asli. Lho, asli. lho dan Rosso lima ini loh terakhir satu juta berapa mas net saya buka harga satu juta dua ratus oke ya oke okay. kian munggah harga nih loh sing dua kau yang ini rumah iki sesu arak anu arak spiral <laughs> spiral kayak KB <kapi>. lalu <laughs> i iki warnanya lurik lurik api eh kayak yo dong kayak lu lihatnya don tak wes payu gitu eh ini ini birang birang anu anu anturium kukut kabeh ya, mas es payu es melayang kemana-mana bu es laris manis gih kayak yang ini gih nama nih? sweet love sweet love. <laughs> sweet love bro nah ini sih deh, mas. ya mas <laughs> gih Mbah Huti saya seneng bu kalau kalau gih kayak saya viral viral gitu loh suruhmu ganti nih gih Huti <laughs> sensasinya luar biasa nek ngunyah suruh biasa nih lah wes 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 sabun dinane tuh kuy gih mbak Iki pira om iki? Sireh 2,5. 2,5? Iya. 2 juta 50. Lho, tuku Mbah tuku sireh suruh regane sing 250.000 jajal nek ditindungin nang iki kayak kaya apa ngono lho. aduh. Lho kuandele Ramca. Iki rasane iki nanu-nanu. Manis, pedas, asam, asin nang kene ono. Nah, <tuh>, weh. aduh aduh aduh, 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 aduh. Ini. Oh iki iki iki. Loh. He cah. He. Eh, spokoke engko rego japrienen dhewe. Japrienen dhewe yang aku rene gur mampir karo ngendaki iki sing kelong apa wayak, Bro. Nah, tak balik kanan weh, balik kanan. Nah, wis ngono. Oke, sing entek, Bro. Nah, aku sing dorong tuku kembangi wis weh, tak jamin urung kok nang. Kopiku ning ndi, Mas? Nah, kopine entek ya weh. Wis entek cah. Heh, heh, tak hati-hati Aku sing aret anduk cah. Dan jomblo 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 jomblo. Oke, jomblo. Jomblo. Ini cicipan tangan kiwa. Iki nang kamera kiwa apa tengen, ya, kiwa lho iki. Astoko kiwa, udas tamanis. Hmm. Pokoke disitu. Ya ngurung tuku, ndang tuku, kondang. Tukune neng ndi neng kene Nafila favorit. Nafila Masih kurang malam liyane golekanan channelku pinarung-pirang ge konten iki. Pokoke Wonosobo iki gudange kembang. Kota kembang saiki pindah neng Wonosobo, Bro. Oh, malu presidennya. Lah <laughs> presidennya nang mah... ki presiden ngarang dhewe guys. Ora WO WO WP Channel ora kembang, ora kondang kita bersama Mas Yanto karo Mas Openg Mas Mas Faisal. Mas Faisal, <laughs> Mas Faisal pokoke iki jan laris manis iki. aku are dolan era mergani lagi sibuk packing. Matur nuwun yang sudah melarisi. Gitu aja.